dijak gabung ngene. Gabung. Ora ora. Gabung, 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 gabung. Ayo gabung, gabung. Ayo, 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 ayo. Ayo. Ngono. Ade koyo krocil. Malu do, Kak. Nganggo pargoe ngono kok apik banget kuwi, ayo. Ayo. Salah melu jare. Mendek madhep ngulon. Ha, ayo ngulon, ngulon, ngulon. Gajulen kuwi gajulen. Padha. Bener ati gajul ora iso marep. Nah. Eh, pempesmu kuwi lho, pempesmu kegedhen. Suwe-suwe. Sing keras banter. Suwe-suwe. Maju. Mundur. Maju mundur. Okonge, okonge. Maju. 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 Ayo kono kowe. Maju maju. Maju maju maju. Lah kok kaya hop robot. Iki ngapa ana? Sirahmu ngelu. Eh mundur, mundur narena. Nah. Eh gantine kowe bancine. Tarno otnoe. Iya iki. Dandani ditandani, dandani, dandani, dandani jarek gen padha. Yo, sat. Lagi iki to, tapi kowe sing sing pinter pinter ngrias. Iki manut ta dembi iku pokoke lah. Ya mendek. Suwe suwe suwe. Kiwa tengen. Kiwa tengen. Kiwa tengen, kiwa tengen. Damen. Aja. Lah kancane ngiwa nang endi? Kon nek mati dadak goleke ces. Kok sembrono to kowe iki cese soale angel. Heeh iki cese Pepsi gak gelem kok. Adaptor. Lah iya kene ya paham. Suwe suwe suwe. Bambang. Bayo. Banter. Tomo. Budi. Lah iki uncek, aja uncek dong. Cek, cek, cek. Ora bali ya, syukur weng, ora bali. Udar. Salah yang nganti ngajak dapur ngono. Salah ya. Salah ya, cilek dewe ya. Wih, asli gede dewe loh kwe. Ternadi. Ter mati corong corong meneng ae iki ra obahe ngopo meneng ae iki lho bali corong corong cedake neh mas corong corong tendang tendang ya. Gak kaya antu ya brenggala ya. Ala balik. Sing akon balik sapa? Oh, mangsa kurung rampung, Dek. Suwe ra ketemu, ketemu pisan gawe. Suwe ora jamu apa? Jamu pisan bojong kecupuk. Ala wes suwe. Rasane iwak bandeng tiasa.
wajahmu pisan kedengi suang. Carang-carang Darmati Uncak Cendek Uncak. Mau cerita lah weh, kono ki manut kowe kok e. Uncak Cendek Uncak Cendek. Ayo kono dibantah pake mau udi-udi ya kok. Budi Bambang maju mundur maju mundur maju mundur dok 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 maju abah ayo maju cepat maju cepat maju kakek ayo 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 terus ayo terus ayo terus Cina cilek ya melu ayo. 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 Hop. Hitungan loro kudu teko kene. Hitungan loro uncak kudu teko kene. Uncak ae uncak gage uncak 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 uncak. Eh anakmu ta. Eh anu didulang sik di mamah. Maman sik terus di nah. Hey. Batinmu ya seneng to, batinmu ya seneng. Wes, mi ana kono wes ikhlas aku. Bosok. Kicane lakon apa? Eh, Pak Detamen. Kowe iki lho, golek grup yo sing apik-apik to. Sing apa? Opene banci kok setugel iki lho. Sapa? Aku. Kowe to? Mbok dadekke banci rumangsane. Iki training kok yo. Training wae aku rono wis dinyang Pak De Bagong lho. Ayo, ayo. Cek melu rombongan nih. Yo. Suwe-suwe. Sitok-sitok. Gentak-gentung, jeleng. Bambang. Utama. Budi. Darmadi. Kapan? Lah kliwat kok ya. Lah uncek mbok lewati iki piye to? Aku nyeti sirahe kok uncek ra ketok kok. Amoh ra kowe. Ayo, kari de uncek. Yo. Eh, apik iki pisan kelas. Apik pisan kelas. Rasa muni jreng ngono iki piye? Kok jreng-jreng no, Mas. Baleni. Ayo. Monteng, aja to, aja engko nek mati iki lho, aja. Engko nek mati piye? Ah, cedak tukang tipe. Enek ces ah, Mas ngono. Suwe ra ketemu, ketemu pisan. Lah dalah ya ora. Tugentung suwe, tugentung. Ora jamu pisan, kadange suwek. Awe suwe. Ketemu pisan karo Mas Uncak. Suwe ora jamu pisan kodongan kok suwe ora ketemu pisan wis entuk tombo lah ya ora lah. Maju dua langkah, mundur dua langkah, gerak! Pindo cak, eh, pindo ping telu. Ping telu meni ngopo. Jangkai seprapat tau kan. Rusak, pindo. Formasi dua, satu, dua, tiga. Utama ngarep. Bingung.
tengah. Kang ini formasi 1-2-3. Nah, formasi 1-2-3 ya. Babaran piye? Keringete dirapi. Corong. Ya. Bersama Sedap Malam genep 6. Lagune Ningga Katresnan. Yo, melu joget manggon kosek to kuwi enek nggone dhewe. Yo. Masuk. Ojo lali pawelingku, utemono nimas janji-janjimu, aku kang setia satu. Suncak loro ngarep. Ah, loro siji. Kowe mburi kene, Mas. Kowe mburi kene. Mancak tengah, Mas.
Kene. Tengah gak ketok. Diangkat kiwa tengen. Oh, diangkat kiwa tengen. Oh. Ayo, ya cah papa diangkat kabeh cah papa. Pengarep, pengarep, pengarep. Wis loro tok, loro. Ora. Kowe madhep pengarep rono lho. Iki diangkat, ya mburi goceki, yo. Eh, mbok cangking kok plastik kae. Yo diangkat, jiro lu. Ya. Aku ya dipungkli di pundak ini mau. Orang ini mau digocain ngono. Mau. Di pundak gak. Bi, urusi gelem orang ngono tang. Nang. Wes yang mernahnya gue bi. Yang mernahnya gue. Wes ora aku rabayana rapatean aku. Soalnya wes trauma. Oh, orang dipungkli orang ini mau digocain tak. Ayo bi urusi bi. Ayo kene kene sayang kene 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 kene. Nah digocain. Samping-samping buring lah aman, yo nang, ojo di pungkli. Ojo buat cegelak nih lo mas, mau mati neng kene berbahaya. Yo jiro lu lah, ngono tok lah, yo, kabe sambo yo nang, yo. Malah kau yo ogo-ogo. Mas, nelek gue. Nangis satu neng hatiku. Apa ke kabar? Lah dientrok kena kena keris iki lho. Apa nek prinsip aku kena keris lho. Ya apa keris banmu iki cundrek ya. Iki keris e mas iki lho. Kayak kualik nyocok iki nang kene ae kok. Piye tutuke ora? Wis tutuke kono, aku ora aku. Eh, yen ra tutuk iki gak penak ya masamu. Ayo pisan kah? Pimpinannya ganti, kayak diangkat ganti. Ayo angkat beneran, ayo yang kuat ayo. Nang, diangkat, diangkat. Oh ini ada sih kok, mergong nyelok kue gue enteng kok ya. Ayo nang, luwe duur nih, luwe duur nih. Yo, cekal kene, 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 yo. Lakon apa to men, men. Yo, ayo tak nyanyi. Tak subun rindu. Yo, duur! Ya Allah nanti pucet tong nggih. Maturun, maturun ya. Maturun, maturun ya. Maturun. Jane kowe ketok amplop piro ngono manut kae iki lho. Ya, diramuke nduk, diramuke. Garap dandut koplo. Yo. Aja leli power.